Yino. Iya. Lesung alu. Lesung alu wos cu mawes. Pancen nyoto betari sri tati buko. Kau ewo aku nginteri kongono wela kecer berase. Boyo hati-hati sinau gemi podo ngeli ngono ngeblo emiti podo caco kali wondo. Tegese tandurane aja nganti kena ngomong luwe-luwe ning warga masyarakat Jawa kene. Omo kabur tandur subur laci nabi. Wah, jan sawijining kanugrahan. Awake dhewe paranggonane lumayan, yogane otot-otot. Sing gampang gender ngrebab weh. Di backing iki Mas aku wis tambahan sing ngegeng. Iya. Di apa kuwi jenenge? Dibumboni sing nyaron, sing demung. Nah. Karo sing ngiter. Aja nganti lali sing meking. Iya. Ya kabeh ya diguyupi. Mula awake dhewe iki satu rumpun organisasi. Lek sing siji elek kabeh elek. Sing siji apik kabeh apik. Jadi jalan pementaskan iki ndek enek sing diarani pinter lan linuweh, kabeh iki mau kebersamaan. Api ope truke lek yogane pating kleneng umpamane kuwi yo ndak kompak. Api oyogane lek petruke ndak kompak. Oh, kuwi dadine yo rapik. Mula kabeh iki mau mutualis. Simbiosis apa kayak? Simbiosis mutualis. Diatur lagi pirang-pirang tetembangan, wah dan ngono ya kang. Dalam rombongan ini tidak enak sing pinunjul rana. Awak edw ki ora kok luwe lo gong. Jadi sing menghormati, oh ngesak nih, le nyambut gawe bareng-bareng ini jajal melek. Oh, nanti lek kurang kekurangan opo-opo ki kanca-kanca niaga ki ya lapurana, ngono lho. Mek laporane ora ning. Ya. Diatur akhir Ririn iki mat-matan karo Mas Percil Mas Kuntet ben toto. Aku pengen Ririn iki tembang kangen iki mau ning sing ngersake. Ah, tembang kangen. Sareh-sareh waton pikoleh bawa karo dihayati karo jumeneng sareh-sareh Rin bawane nganggo pangkurinoso ya hebat karo dandang gula ya becik. Ki nanti sing anu na nu nu ngene ya la nu laras nyapo laras-larasan kok tunggu sopiro Mas nada nih Mas alah wis beti tembang deh ucah-ucah ya tek tunggu sliramu mang ning desa ku enek peristiwa lucu Mas Budi. Sing dikongkoni buta huruf, la sing duwe toko iki dilalah sugih ning ya buta huruf. Terus karo sing ngongkon kuwi ditulisi tuku baigon. Tulisane dilungne karo sing dituku buta huruf. Didoli permen kok ya apik.
Kuwi peristiwa tenan. Anu ya, bae wong iki gembas ndake pokoke mantep no ndake tok. Ndake tok. Yang penting atak. Nenoi. Ayo karo jumeneng Cahyu. Lah Riri ini istimewa nyenek nembang langgam karo bo wes. Jenis. Domongi. Tangis kang kebek te tu. Dawa-dawa Rin ya, sing setengah dawa pokoknya mantep dawa no ya. Ndak penak dawa penak dawa wah enggak ya an, maksudnya cengkok ya Rin ya enggak ya iya ya apa ya iya lah apamu ya cengkok lah nah Rin ini orang anu loh jadi sembrana ini orang roh ya cengkok tenan deh senengannya dawa enggak Ya. Sliramu Rin. Napa nih? Lho rasa. No. Rasa ning senine malah tergugah lagi gitu lho. Oh, ngoten. Oh, iya. Kang de tadi Mas Kundat atau Mas Percil ya tembang kangen hah gua datang sih Mas Thank you.
Den krimis ra wis wis nyukang tumetis nanti seksi kanggo nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sirapku sumiliring angin Nang
Pripun Mas Rjen, Mas Utet? Sehat, sae, sae. Yo ngomong Ririn kok. Alah Ririn kok dasar bocah yo sik enom. Suwantene nggih sae, joget nggih patut. Iya, iya, iya. Jenenge Kulodo. Dhuwur padegane dhuwur. Iya, mula karane Sinden Gapura. Nah. Utawi Sinden Jerapah. Nah, ngene iku. Yo lek jerapah iku nemen-nemen to, Mas. Sapa nek Gapura ora yo ombok kowe sampeyan. Niki Mbak Lurah tesik nenggani. Nggih, Mbak Lurah mriki ora sabar-sabare. Anu kok cara diapa-apa nih wong sabar. Sabar Mbak Lurah. Pemane wancine goro-goro. Wancine. Niki wae pun panggil Mbak Lurah nggih, Mas. Sampun, sampun. Dahar kali kula niki wae. Wah, Mbak Lurah dahar kula maem. Iya. Terus ke Mas iki bubu nambah ini bali bali. Bijing mawon, bijing mawon. Ayo jumeneng iki pare ora nggih. Janganan ngono Mas. Nanging suatu kehormatan lho iya, Mas Petro. Pripun Mas Mundhak? Tamu ingkang hadir tepi-tepi Nia kali lupi. Nggih saking Litar Kidul. Kidul. Sinten niku? Oh iya iya. Jaranan jaranan jarane. Iki aku arep ngetokne karyaku Mas. Walah, nggih. Pariwisata. Lho, dudu. Nggih. Yen mau Mas Dalang Pur, Kang Pur ngetokke jenengan, jenengan kalian anu dalan bayi. Ah, lah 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 banyol iki. Goro-goro iki wancine mat-matan. Ya ora iki ndangdut. Wong lagu kok dalan bayi. Ngono jare ra. Jarane ngono. Judule terso kependem. Ngalah. Oe, pujaan hati. Tuh. Kuwi lek anu. Sumpah janji. Maksudnya mboten niku, maksudnya ngerti. Nah, iya. Ya, tak aturake. Para warga iki tak perkenalkan niki Meet in Tulungagung. Nggih, nggih, nggih. Garap kanca-kanca Campursari Kusuma Wardani. Wardani. Sik dijajal, Mbak Elis. Ya, Pak. Wis sampeyan nggih? Nggih. Ha, wis. Nggih, nggih, sampeyan. Eh, aja lali lho cah. Ngek, ngek. Nah, iki lho. Wis seru lah Kang iki. Aku ya apal. Anto wis. Ya, coba coba. Neng di kumpulanku bayang sepindah apa? Ngeke bengkali terus ngek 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 ben kita memberi ngek ngek iya ngek eh saya senang anak kancana aja tiga ya co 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 kancana tiga ya bareng ayo datur lagi terus aku ngono lah terus aku pendem terus aku pendem ya ini balis terus aku pendem moga datur sih Mas aku datur hei yuk semua jadi Indonesia. Thank you.
hebat hebat. Sae, cep cepane iki sae. Langsung ae dilangsung. Ilang iwang iwang. Iwang. Nit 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 nit. Boleh cah, enak. Ngek ngek kau nongol ya. Iwang ikatan yang wangi. Saya jenenge Iwang ikatan wangi. Oh iya iya iya. Bocah iki berarti ngalor gitu nggo parfum. Nuwun sewu Pak Petro niki. Pripun Mas? Tembange Rupan Janji Mawon. Oh ngoten. Pundutane Mbak Nia Taiwan. Lah nggih nggih. Mbak Nia saka Taiwan. Lagi duduk di depan ayo. Eh dijajal dhisik, Dok. Mang. Cacahe lek ya menir ora diparani ndak. Wis manut sampean Mas Rusil. Tanpa welas kuwi lunga. Bos lagune Bos. Piye Mas? Mas? Lah nggih nang lagune niku. Enak ya Mas? Mboten. Lah mesti yo enak to nyapo to. Tan bolas kowe. Wis awakmu nduk awakmu. Yo aku yo mau disepareni pencipta lho. Murat Mas Petro iki ana pae kok iki pencipta. Nah iya mesti wong pencipta iki sono. Eh jajal sithik anu tan bolas. Eh tet ora kuwi. Anu pariwisata piye to Mas? Wis sithik sithik to. Gedhe Mas. Sithik to. Ing kuno ana kita ngambarung tak kentang duduk ketang duduk kok manut lah wong beta iya ayo manut tak bawa las ku lu ngobien kae lah ayo cah eh ayo cah ora ala wis kono lah ayo ayo ala wis kono kono Ayo bro Tanpa welas kowe lunga biyen kae ra ono mesake aku sithik wae gak peduli tresno anyarku
Aduh. Diomong kembang gubuk asmoro ya istimewa. Korban janji ya, Pak. Jugetane sae, Pak. Ribon. Iwang. Luwes lho iwang iki. Luwes, luwes, luwes. Apa niku dadadan ngoten. Anu Isna saniki Isna. Mbak lagune kula manut jenengan. Alah nggih pun gampil kali kula. Lagi-lagi Isna, lagi-lagi Isna. Dengan tas tiga warna coklat. Re ayo re mlaku mlaku nang kunjungan. Re ayo re. Kenal bulur ngerti nasib awak lagi mujur. Ojo tapi ojo tapi. Kenal laru pak dalang kendal bulur pak Eko. Besok tambahin ngono. Iya, neng Mas Percil karo ndak tambahin ngene iki idene Mas Percil ngono lho. Iya, ngono. Wis to sembarang, Pak. Niki nyapo to ngono iki. Pak Eko, niki ngeten, Pak. Niki lak lare niki Mbak Isna niku. Sak mulo kok lare. Tak nom-nomne to, Pak. Niki lho tasik 26. 26 lho, Pak. Niki Mbak 26 pun Mbak Isna sajane 26 ndi? Sik sama. Mbak Isna sajane nuwun sewu yo iki ndak kok ngelokne ndak. Sajane ndak terlalu besar. Ning kesane kok koyo gedhe ngene nyambo yo. Anu, Pak, nyemrumuh, Pak. Dadi marah iyo, sing marane gedhe iki enek. Apa? Enek umur. Enek kan. Anu kan wis wajane wis wajahnya itu bulat. Bulat. Wong lak bunder iki diwajah di sawang iki mesti gedhe. Oh. Padahal ndak seksi lho, Mbak. Kurang tentu. Belum tentu. Piye to, piye lek ngomong iki lho. Wong lemu-lemu iki seksi. Eh, sing bener ki ya sing lemu kaya aku ngene iki lho dadi enek sing dicekel. Lah, maksudnya sing dicekel omongan. Omongan iki. Lho opor mangsa lho Pak Eko. Baru 5 hari. Ayo tembange napa aku lumayan Mas. Eh, sing dicekel tembangane. Lagu niku lek Isna niku istimewane dangdut jenengan mboten ngertos. Napa niku? Egois. Wah. Wis tak jajal. Isna lek nyanyi egois. Lah iya. Wis kadung pilek. Buat liyane. Wis Isna nembang egois, wis lah tukang kecer sampai neret. Tak ayo ayo mas jenan anu Pak jenan pilih kakak Pak egois oh jajal ya tak jajal ya ini gini apa nih jero harusnya tak begini di antara kau dan stop. Ila, saya bos. Bos, ya pra bos. Pripun? Saya no boten. Lumayan. Lah. Ngomong iki. Isna kok nyanyi egois wis tenan. Aku mau kan karepe nyanyi dunia pacar pacar dunia akhirat. Tak egois ae sik. Untuk mengeluarkan unek-unek. Unek-unekmu ditokne sik mari ngono pacar dunia akhirat. Ayo, sesuk ben lah ketemu pacar dunia akhirat gak saiki egois sik. Yuk, 3 2 1 masih bersama Kusuma Wardani. Egois Isna. Nyebut ae ngono lho cah. Yo. Harusnya tak begini. Diri
Cil, tak buret. Isna Ros bersama Egois. Ngeten Mas Projo. Alah pripun to Pak? Nggih nggih. Geguyonan gegojekan niku lek kenemenen dadine kurang apik. Alah leres Pak. Dene dene nggih. Dalu niki pangripuring rasa pun dicaoske diaturke kalian warga masyarakat Jawa. Nggih nggih Pak. Sing luwih baku meneh tirakatan niki muga-muga andayanana sak pungkuring pagelaran ing bengi iki ora eneng alangan sawiji apa. Amin amin amin. Panjenengane Bapak Suhada selaku kepala desa plus nggih. Warga masyarakati dinirgakno Kang Yuswo kalis ing sambi kolo. Amin. Pinaring ono sehat lahir batin pinanjang Yuswo saya lancar rejekine. Amin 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 Pak. Dene awake dhewe mbok menawa enten keluputane kalian para warga masyarakat nyuwun agung isi samudra pangang sapa. Alah nggih Pak. Boten duwe niat ngelokne. Boten boten duwe niat mencela ning kabeh niku wau mung gegujikan sawetara nggih Mas. Nggih ngoten niku ati kula niku nggih ngoten niku. Ha nggih insyaallah kapan-kapan panggih sukses panjenengan Mas Kuntet sedayane. Alhamdulillah. Nggih, matur suwun nuwun. Terima kasih Mas Kuntet.
ingkang mapan ning Praja Pringgondani. Kawistara Dyan Haryawardhana nampi rawuhing para pepundhen lan para kadang. Kawistara rawuhira Narendragung Amarta Prabu Antadewa. Nata Agung Durwati Sri Bathara Kresna kalian ingkang rayi Raden Arjuna tuwa Raden Angkula Sadewa ing pendhapi kebak para nayaka negara ngenya sami anganti risang Gatotkaca kawisuda ing Pringgondani datan kantun ingkang ibu ingkang garwa kalian risang Werkudara ingkang ibu kali Sang Garwaca Dewi Arimbi tuwin ingkang putra Sang Garwaca. Mila kaya mengkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos sing lisan. Rahino semobang juang haruno kadinetraning agorapo sabdaning kukilor ingkanigara kekatar pinitungane engkong lir wuwu sing pini panco papetoke ngayam wono Dhateng Resna kakangku apa dene pembarep kakangku ana apa yayi ana apa Werkudara ora liwat jlamprong kadangku kembar sing dina iki wis padha prapteng ing Pringgondani kabeh bakal nyekseni anggone Gatotkaca kawisuda jroning Pringgondani. Mula ing kene mbok menawa sawijining lelakon sing kurang ndadekake sukornaning penggalih tumrap para sing padha rawuh sing gedhe pangapurane. Iya yayi. Ora ana sing daran luput turta kleru, kabeh kuwi mau rumangsa bombong rasa, bombong eti. Merga putramu bakal mengku bawah Praja Pringgondani. Ing kene pun kakang hanyekseni Werkudara. Senajan pun kakang uga kaya mangkono, yayi. Nggone pun kakang mapan ana ing Pringgondani kene rumangsa jenjem tentrem, malah-malah yen nyumurupi marang kat. Putramu si Gatotkaca anggone kawisuda jumeneng nata ning Praja Pringgondani. Pun kakang uga mengestoni yayi. Senajan kula inggih mekaten kakang Mas, kula pun Arjuna tansah paring pandonga pangestu kalian anggir Gatotkaca.
kula nggih mekaten Kang Mas, kula pun nang kula maringi pangestu memuji mringarsane Gusti muga kali sing sambi kala anggir Gatotkaca anggenipun jumeneng nata. Kula nggih mekaten Kang Mas, mangestoni kalian anggir Gatotkaca jumeneng nata ing pringgondani. Yen kabeh wis padha kumpul, kabeh wis padha lila legawa anggone mangestoni Gatotkaca, bune munten pengundi kau yang kang ada u, kabeh wis padha ngumpul, para nayaka negara uga wis pepak, ndak pasrahake marang sira bune, borong anggone bakal, duweni go pratikel marang putramu kang dijumenengake nata ing pringgondani. Inggih, yen sedaya sami angestreni, mangestoni kalian anggere Gatotkaca inggih titi kalenggan punika, kula badhe de paring busana kanarendran kalian Gatotkaca mila kula aturi nenggo sawetawis Gatotkaca wonten dawuh ibu. Ayo ngger lumebu jroning sasana busana, ngrucat busana satriya, ngasuk busana kanarendran mergo ya titi wanci iki jeneng sira kawisuda Gatotkaca. Niat langening kalangyan aklar pandamon cartin onir kekonang suran sorot etan madang kasoran pacari purnameng kekono dasari mongso ketiko ing jane gongenya itu mapan ning sasana busana risang Gatotkaca nglajut busana satriya ngagem busana kanarendran siaga parawira padhangga kanthi jumenenging risang Gatotkaca ing praja pringgondani maringi pakurmatan kanthi ngelaken gongso ingkang angrangin minangka paseksen Gatotkaca kene winisuda jumeneng nata ing pringgondani surak ambata ubah para wadyabala para nayaka negara kene sami anyekseni Gatotkaca kene jumeneng nata ing pringgondani. Bungah jroning ati rumangsa marem jroning rasa Gatotkaca dene dina iki katon gagah singgah prakoso jeneng sira winisuda jumeneng nata ing pringgondani. Wah gorek wonten dawuh Rama dina iki wis disekseni para sing padha rawuh muga-muga anggonmu ngasta pusaraning adil pringgondani dadi saya ngrembaka kanane ngestokaken dawuh nyuwun tambahing mangestu Rama. Ya Gatotkaca muga kali sing sambi kala ya Gatotkaca muga ra ana rubeda anggonmu jumeneng ning pringgondani kene. Kang Mbok Gatotkaca ngger Gatotkaca Gatotkaca
nopo tomira ingsun prihatin waspogung mijil Gatut Kaca anakku ngger anakku wis kasempatan sira diwisuda ya ngger rumangsa merem jeneng ati Gatut Kaca paman kula bendana iya ngger kula bendana napa kowe kok nangis Kang Mbok nuwun sewu Kang Mbok angger Gatut Kaca diwisuda jumeneng noteng pringgondani nanging dina iki eneng Sukerta eneng Rubeda ana apa Kakang Brajo Denta semune balela ora nyarujuki yen angger Gatut Kaca diwisuda dina iki ditungka Kakang Brajo Musti aku kuwatir yen dina kalungguhan iki Kakang Brajo Denta Brajo Musti Panca Bakah nuwuhke korban mesake angger Gatut Kaca Kang Mbok uncat risang Gatut Kaca kowe arep ngendi Arimbi mboten sekeca raos sing manah kula. Kula badhe nungku anak kula Gatut Kaca. Arimbi, ayo lenggao sing prayoga. Koko Prabu Kresna bakal paring dawuh. Arimbi, wonten dawuh. Kusik. Gatut Kaca. Dina iki metu saka kedaton, aja tok tututi. Brajo Denta balila kae mokal to yen ora ana sing nguriki. Mokal to yen ora ana sing agru-agru. Mula kala bendana Kakang Prabu Kresna Mbak Ayumu janeng pepungkuran. Perkara Brajo Denta Brajo Musti mengko Gatut Kaca wis bisa nanggung. Tak tungkone. Ngestokaken dawuh kono ana ing pepungkuran dhisik. Arimbi ngestokaken dawuh. Ayo Kang Bro. Senowal Gunawara sekaring toya rikala gebyar samudra alun gulung magulung gulungan Werkudara wah Kresna kakangku apa Gatut Kaca metu saka kedaton mapakake Brajo Denta Brajo Musti pun Kakang Pitaya pun Kakang percaya sakmburine Brajo Denta mesti ana sing gawe urup-urup. Mulai ya padha ditili Wirta. Ngestokake dawuh Kresna Kakang. Kata sang Gatut Kaca kinon mapak ing arka suta teka Bira Kresna ing paman Brajo Denta paman Brajo Musti sampun ngantos wonten kurban kula isin soroting srengenge menawi anggen kula jumeneng nata wonten pringgondani para sesepuh pinisepuh sami derdah mila monggo monggo sami angupadi dateng katentremaning jiwaraga paman Brajo Denta paman Brajo Musti kula keplalah lengser keprabon boten menapa-menapa sauger sami rukun sauger sami manunggal ampun ngantos wonten derdah paman Brajo Denta Brajo Musti Thank you.
rikala semana tetandingane Raden Brojo Dento Brojo Musti yen diitung wis eneng limang dino limang bengi podo kuate podo perwirane podo digdayane ayo Brojo Musti kowe bali lo bareng aku ora bisa kakang mau tok rek semono dina sami Bandawala mati kauningan dene Risang Hardakaca sanalika niup saka gegono ing sedyarsa misaken anggenipun sami pasulayan asta ingkang tengen anyepeng sarirane Risang Brajadanta tangan sing kiwa anyepeng sarirane Risang Brajamusti elok ing kahanan Brojo Dento Brojo Musti ilang saka pandulu kaget Risang Haryo Gatotkaca ho Yoto laruto saking kudo sang guru kula kya mutusa sang sri ilang saka pandulu anggonku bakal misake tetandingane paman Brojo Dento paman Brojo Musti umpama sedo ora ninggal kuwondo ana ngendi panggonane? Lah putraku ngger Gatotkaca. Paman Brajadanta. Iya, aku pamanmu Brajadanta. Dene aku diarani Mbalela ya monggo ning ya dalan iki sing kudu tak tempuh anggonku kepengin ndudohke yen sak tenane aku tresna karo sira Gatotkaca. Saking anggonku tresna marang sira pamanmu Brajadanta suwita manggen neng epek-epekmu sing sisih tengen mula yen ana bebaya ana rubeda gunakno tanganmu sing sisih tengen pamanmu Brajadanta manggon neng kono mbantu karo kowe Gatotkaca. Paman Brajadanta Mbalela ben wong arane aku Mbalela ning ya dalan iki sing tak nggo ndudohke setya bektiku tresnaku karo sira ponakanku Gatotkaca. Aku suwita marang kowe bareng mukti bareng mati manggon neng epek-epekmu sisih tengen karo kaca genging panuwun kula tanpa upami paman Brajadanta. Senadan aku ya ngono Gatotkaca, aku pamanmu Brojo Musti. Dina iki manjing sajiwa marang sira aku manggon ning epek-epekmu sisih kiwa. Yen kepengkok ing bebaya, gunakno epek-epekmu sisih kiwa pamanmu Brojo Musti manjing ning kono karo kaca. Aduh. Paman Brajadanta Brojo Musti kenging panuning kang tanpa upami pranyata jengan tiko tresno kalian kulo pun Gatotkaca. Laku Brajadanta tresno karo kowe kowe anakku sing tak golo-golo tresno bumi pringgondani aja nganti juwa ya ngger ngestoaken dawuh aku ya ngono tresno karo kowe Gatotkaca pamanmu Brojo Musti. Yen ngaten monggo sareng-sareng bangun negari bangun praja pringgondani ampun ngantos wonten alangan setunggal menapa awit saking pambiyantu jengan dika paman kula Brajadanta Brojo Musti ayo bareng karo pamanmu ger wes kapan tentean mesti kalah
le arepe budal koyo-koyo dibantu iki bantu iki entek-entekane bluk wela bocah-bocah Kurawa gula brojo dento brojo musti wis cetha menunggal ayo aja trimo kerubut pringgondani cincing-cincing lebus isaken Kang Karto marmu. Eneng apa? Ora depisin anakmu sik. Durung pupak lempuyang sik bocah kok sengkake ngaluhur. Dadi apa negara Pringgondani? Dudu perkaramu kowe minggato yen gawe ridu. Wah, karo kanca kudu urung setyane. Aja ngalang-alangi sedya. Ngaliyo saka kene. Wah, edan. Hot. Mati. Wah. Rata jaya merata amsyaan kaya wong Jawa orang terima aku iki dursasana kang kinarasa banjar tutut panggonanku ora wedi suntukanmu iki rata satriya warga para wani maju wong ring ora wedi karo kowe lho Atuh kaca ku durung anggere jeneng nate ing Pringgondani. Yen ora kok urung nggih, dina kita rusak Pringgondani aja. Akang Dursasana. Kowe ora duwe isin rai gedhek, wah. Gatotkaca kena ora disarujuki karo Brajadenta. Tanyal-tanyalke jeneng nata. Anggep apa janggemmu.